tonton wong lanang-lanang, tontonan wong lanang-lanang kuwi nganggo klambi sak-sake, pengajian kuwi, jagong kuwi, yasinan yo kuwi. Angger wong lanang arep tuku klambi pisane tuku menang, klambi menang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Halo. Pun siap pengajian apa dereng? Kok kaya ijik kembrambyang ngono? Arep pengajian po jagongan. Sapa meremi sapa kuwi? Halo. Gedang kluduk dipangan uler. Mripate ngantuk kok lambene. Wonge selonjor awet mau. Halo. Yo digugah sing ngantuk Mas. Ayo Mas selawatan sik Mas, kaya mau Mas. Kok sik hop sik. Kok nek aku muni aja dituthuk. Mubalek muni kok dituthuk. Dieling-eling kuwi sing nabuh kuwi. Dong ora? Oh. Kok nek aku muni aja dituthuk. Aku tak sairan sik karo jamaah, engko nek selawatan tutuken sak protole tanganmu. Oke? Terus pokoknya diapik-apik lho, engko nek apik tak jak terus. Iki jenenge apa jenenge? Jam soli apa? Oh iya, kowe sak tanggapan pira iki? Murah. Wah, aja-aja aku engko ya murah iki, Wah. Wah, indikasi rapen iki. Ngerti yang ngene ra tak nyanyi cah. Halo. Monggo Bapak Ibu sing ngantuk ayo do melek. Nggih. Kula tak ngadeg karo niliki. Sapa kuwi sing ngantuk kuwi sapa kuwi? Gusti Allah. Sakmene ambane kok tuwek kabeh. Gusti Allah nggih. Nggih ya Allah. Anu nggih, Karangwuni nggih mriki nggih. Karangwuni mriki wedokane ra ono sing enom ngoten. Halo. Monggo mengke sairan barang-barang nggih, lagu wajib niki kangge kula nek ajeng ngisi pengajian kula gugah sik sing ngantuk. Mengke sareng-sareng. Saire kados wau. Gedang kluduk dipangan uler. Mripate ngantuk kok lambene. Nah mengke nek pas selawatan terus tangane diangkat. Ngoten nggih. Wabeh ngangkat tangan, sing ra gelem ngangkat tangan kiting. Niki gugah sing ngantuk, mengke diobahke ngeten, sing duweni penyakit asam urat, kolesterol insyaallah minggat. Amin Allahumma amin. Sing matane ngantuk terus mak jenggirat. Ngoten nggih. Halo. Nyadong syafaate Kanjeng Nabi Muhammad, niat mahabbah tresno karo Kanjeng Nabi, insyaallah kelak di surga tangan-tangan kita ini akan digandeng dengan tangan sucinya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, siap? Ibu-ibu siap? Ya Allah, tuwek kabeh. Wis marake ra semangat ngene iki. Halo. Siap? Monggo 1 2 3. Gedang kluduk
mripate ngantuk kok lambene angkat tangan sholawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Mantap. Gedang kluthuk wange cek ndingkluk kok. Gedang kluthuk mateng kabeh sing mripate ngantuk kok lambene angkat tangan sholawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Banyu bening urung metu. Wah panitiane ra paham iki. Hah? Oh kene ra nganggo metu kok nggih. Banyu bening dicampuri areng sing wajahe glowing kok sikile angkat tangan sholawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Makasih. Siji loro telu papat limo. Wah iki nek entek nguyuh terus iki. Makasih tekan sahur nguyuh terus. Halo banyu bening wis metu. Banyu bening nang epek sing wajahe glowing kok tungkae sholawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pun nggih, pun mboten enten sing ngantuk nggih. Oke, siap. Awas anggerono sing merem tak tinggal mulih. Sekian. Halo. Yang pertama, ngambali lan nyawali monggo Bapak Ibu kita sedaya hangaturaken ras puji dalasan syukur kita datang Gusti Allah. Dalu menika saged tindak pengajian dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma. Nen ditari awak sapa to sakmeniki sing awake ora kesel. Nek ditari mripat sapa to sakmeniki sing mripate ora ngantuk nggih napa mboten? Apa mbok kira sing nyekel miki ora kesel? Kesel, Pak. Apa mbok kira sing nyekel miki ora ngantuk? Ngantuk, Pak. Wong tapi ya wong kabeh mau wis kebadut sanggup. Nggih to nggih? Nek ra dinyangi lak ya eman-eman. Diaturi kok. Halo. Tapi pira ngono ya rong genah iki. Nek nggonmu piye wis genah rong iki. Samar-samar. Samar-samar. Wah, tambah ra cetha cah.
Nggih, Gusti Allah anggenipun paring nikmat dateng kita sedaya Bapak Ibu mboten nganggo mandek tur Gusti Allah ya ora tau ngitung. Betul. Ngantos Gusti Allah lek ngendikan wa in ta'udzu nikmatallahi la tuhsuha. Wong karang muni nek sliramu kepengin ngitung nikmatku sing wis tak paringno marang slirane ora bakal iso. Saking napa? Saking akeh. Mula awak dhewe wajibe bersyukur dateng Gusti. Syukur sing paling gampang lesane gelem muni alhamdulillahirabbil alamin. Saged napa mboten? Iso apa ora? Bisa apa tidak? Tak tinggal mulih lho. Kok kaya ora semangat iki lho. Halo? Halo? Ngaten nggih? Yo bareng-bareng kok bareng-bareng ora sing lanang ora sing wedok kabeh muni alhamdulillahirabbil alamin. Sing suarane banter insyaallah rezekine nggih banter. Rezekine sumulur, rezekine lumintu, rezekine pun kathah, tur ya barokah, nganti turah-turah, saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Sing ora gelem muni untune lara. Ya setunggal kalih tiga. Alhamdulillahi rabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Sapa sing gelem syukur marang pepane Gusti Allah yakin nikmate ditambah karo Gusti Allah. Mula awak dhewe rasa khawatir kalau kita sedang diuji oleh Allah dengan kita sakit misalnya. Nek awak dhewe pas lara ngapunten dosane awak dhewe disuda karo Gusti. Awak dhewe gelem syukur nikmate ditambah karo Gusti. Ketika kita merasa didolimi oleh orang lain, insya Allah doa kita dijawab oleh Gusti Allah. Kaya ngono apike Gusti Allah neng awak dhewe. Mula nyon ngapunten derek titip eling Bapak Ibu sedaya aja sok maido marang peparinge Gusti Allah. Pun niku urip bakal ayem tentrem. Anane urip ora iso ayem, anane urip ora iso tentrem kuwi sebabe apa? Ora iso nampa peparinge Gusti Allah. Terutama wong wedok-wedok kuwi. Diaturi kok. Halo. Kula nyuwun ngapunten, kula nderek titip peling dateng ibu-ibu. Teng pundi-pundi kula matur, maring peparing Gusti Allah, lesan kita, mulut kita aja sok kulino muni kok mung kaya ngene, kok mung sak mene. Ini yang sering terjadi, Pak. Nek kuwi selalu diucapkan, urip ora bakal ayem, ora bakal cukup. Ngapa? Ya tore kok. Dong ora? Dong ora? Wong lanang direwangi nyambut. Nyambut. Muntang. Mobat. Esuk. Awan. Rino. Babak. Maju. Ngiwa. Munggah. Ngalor. Etan. Mlebu. Lah wis metu kok. Halo. Kuwi nek entuk dhuwit dikeki sapa? Dikeki wong wedok. Rungokno, Dok. Terus nek wong lanang wis nyambut gawe, sirah dienggo sikil, sikil dienggo sirah, mepe geger meres keringet. Nek entuk kaya entuk dhuwit dikeki kono kabeh. Apa yang Anda ucapkan? Allah gayamu, alhamdulillah. Apa enak wong wedok kene coba tak tontone dapurane kaya ngapa? Alah. Rata-rata wong wedok diblonjo wong lanang kok mung sak mene. Wong wedok trondolo ngono kuwi. Halo, wong nang isor wit. Halo. Bisa diterima maksud saya? Disyukuri, alhamdulillah. Iya apa iki? Lah wong infak kok bolongan mursak driji to lele. Dibuka biak ngoten gan nyemplunge los. Ayo diselingi salahku Mas. Ki ana iklan sik. Yo Pak D yo. Infak sing 2000 dunen. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu sallallahu ala Muhammad.
صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حبيبي يا مات سال خافقين يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا واجد يا إمام الكبلتين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Sampun nggih, kotak infake sampun. Nggih, alhamdulillah mugi-mugi barokah nggih Bu nggih. Nggih. Terus yang pertama tadi kembali kita bersyukur kepada Allah. Onone awak diki urip terkadang kemrungsung, ora iso ayem, ora iso tentrem nggone urip ning alam donya niku napa mergo ora iso nampa peparinge Gusti Allah. Ngaten nggih. Kula suwun kanthi banget, yuk nek kepengin atimu ayem nggonmu urip ning donya, berumah tangga, berkeluarga, satu bersyukur kepada Allah, yang kedua ojo maidu marang peparinge Gusti Allah. Bisa diterima? Bisa nggih? Yang ketiga Ibu, Bapak, jangan kau sering melihat kebahagiaan orang lain. Kowe ojo sok kulino bideni tangga. Anane urip ora iso asem, ora iso ayam ki mergo kowe nontoni tangga terus. Kau menilai, kau sibuk menilai kenikmatan orang lain, kau sibuk bijeni tanggamu, kono kok ngene, kono kok ngene, karena kau sibuk menilai orang lain sehingga kau lupa dengan apa yang sudah kau miliki saat ini. Mergo kowe ngulatke wong liya ki nganti kowe lali apa sing wis mbok gegem. Itulah yang menjadikan hidup kita nggak nyaman, Ibu. Betul apa betul? Kono kok ngene, kono kok ngene. Bedino metu kok ngomah, bedino metu kok ngomah tumpakane mobil gonta-ganti. Lah wong sing lanange makelaran kok ngopo kowe? Nggih napa mboten? Maka nyon ngapunten Ibu, bedino metu esuk mulai sore. Bawanane tas gede-gede ra tau ning omah. Kaya blonjo terus. Lah sing ngarep ning omah piye? Wong nek ning omah doyak-oyak mendling terus. Mula nyon ngapunten Ibu, nyon ngapunten Bapak. Urip ning alam donya niku napa? Wang sinawang. Betul? Kebahagiaan, keindahan yang kau lihat dari orang lain itu tidak seindah yang kau bayangkan. Dong ora? Perkara kono kalunge gede ben. Gelange gede. Lah ngono lho. Apa kowe nek iki do ora gelangan tanganmu do kiting to? Ngono kok do geger iki lho. Ya wong wedok-wedok kuwi. Diaturi kok. Masuk mboten karo kula. Mula atimu ora ayem ora tentrem soalnya apa? Sibuk menilai orang lain. Ngono lho. Wis apa yang kita miliki disyukuri,
mati gelang karet alhamdulillah malah awet praktis nggih to nggih sumuk kena nggo kuciran nggih napa mboten nesu karo bojo kena nggo jedret-jedretan kan romantis nggih napa mboten wis pokoke yang kita miliki disyukuri rasa nonton liyane masuk bapak-bapak yang ngono rungono wong lanang-lanang kuwi nek kepengin bojomu ketok ayu ki aja nontoni bojone tangga dong ora bojomu ketok elek ki mergo kowe nyawang bojone tangga dong ora lho nek kepengin bojomu ayu ora ngene iki ya perawatan facialan skincarean glowingan ngono lamur dina-dina rai kebak koyo wis ora ana pilihane blas deh raine koyonan gegere remasonan dodo minyak kampak weteng minyak kayu putih garek ngisor demane man dibuka biak pesing wah jan wis wong wedok trondolo kuwi wis jan wong awetmu meneng ae wong jan wong rada lemu pokoke halo masuk nggih karep kula nggih wis pokoke elek-elek bojone rasa ngrusui bojone tangga rupa kena beda oke rupa kena beda dhuwur kena beda tapi masalah rasa oh berarti kulino kowe kok kowe mudeng nek rasane padha berarti tahu iki oh pemain halo ngaten nggih Pak nggih disyukuri elek-elek bojone dhewe. Yen menurut saya lho nggih niki wong duwe bojo ki anggere wong wedok ki elek niku malah banyak kelebihan. Wong wedok niku nek elek ki malah justru banyak kelebihan. Wong wedok kok ayu glowing resik mluntuh niku malah justru banyak kekurangan. Oke kita sebutkan nggih. Wonge ngulatke aku terus kok. Halo. Halo. Nggih. Wong wedok ki anggere elek mesti racake malah doyan gawean. Bang tonton. Wong anggere ayu lah gaweane merinci. Betul? Betul apa mboten? Nah, sing nomor loro wong ki anggere elek nyon ngapunten Bapak Ibu. Nek mriki ngapunten Ibu. Mriki nggih enten ungsum nek wong digawe rewangan ngoten nggih. Jenenge rewang. Ibu-ibu nggih sok rewang. Sakniki ngeten dibutan sing bagian belakang adang sego, goreng-goreng, bumbon-bumbon niku biasane ibu-ibu sing elek-elek apa sing glowing-glowing. Halah. Sing ayu glowing ki mesti tekone keri murtrigis kakean cangkem. Pas no aku ngepas kok lele. Kulino aku. Ngerti aku gen wonge langsung menengut iki wonge. Wonge krasa ya gen. Ayo kerudunge ijo pokoke. Ora iki guyon nggih Bu nggih. Halo. Nggih to nek wong elek iki biasane malah resikan Mas. Wong elek niku biasane malah resikan deh. Omahe resik apa-apa didoli. Beda nek wong ayu kan beda. Nek wong elek kan apa-apa didoline, nek wong ayu kan apa-apa ditukoni. Mboten niki namung guyon mawon nggih Bapak nggih. Artinya apa yang kita miliki disyukuri dan dinikmati. Yang berikutnya apa sing marake urip ora bakal ayem niku apa? Aja sok kepengin gayuh perkara sing pancen awak dhewe durung gaduk. Karena apa? Kita itu terkadang memaksakan diri. Apa? Gur kepengin keceluk wong wah. Gur kepengin gen ketok sugih, kita apa? Memaksakan kehendak. Betul? Betul apa betul? Ngapunten. Urung waya iso tuku motor sing rega sakmene nekat kredit. Apa ora itu? Itu seneng jikuke tapi wulanane ngelundase. Itu namanya memaksakan kehendak. Karena apa? Terkadang ngapunten Pak, Bu, niki sing kula aturke ben napa? Terkadang kita tidak mampu membedakan mana keinginan, mana kebutuhan. Betul? Yang cenderung kita kedepankan adalah keinginan kita, bukan kebutuhan. Betul? Jenengan nek ndonga pengen dadi wong sugih, kepengin dadi wong sing kederajatan, kepangkatan sugih, donya sugih akhirat, tapi giliran ra entuk BLT jenengan kakean cangkem.
Piye kowe sing arep dadi wong sugih? Aku ki ya wargamu lho Pak Lurah, kae itu kok aku ora. Pak Lurah rawuh mboten iki? Endi wong endi? Oh, leres Pak Lurah. Oh ya ngerti. Ngapunten lho Pak Lurah. Apa ya tumon jiku BLT kok tumpakane Nmax Rayenan iki apa ya ora isin. Wis gen wonge langsung dingkluk wonge wis gen. Enak wonge ana. Wonge marep ngetan pokoke. Aku iki marep ngendi iki? Oh berarti bener wonge madhep ngetan. Ya aku ra wani ngulatke kok. Wonge ngulatke aku saiki. Halo. Andai aku jadi orang kaya. Andai tak usah pakai kerja. Keinginan kita terlalu tinggi, tidak jumbuh kali kemampuan. Iki angen-angene wong gendeng. Hidupnya nggak akan tenang Pak. Betul nggih? Yang terakhir apa? Ojo sok ngukur klambi nganggo klambine tangga. Wis ora bakal kecandak deh. Tanggane tuku TV kene sing kerokan. Rawet rusak. Halo. Wong tanggane tuku kalung bingung mlebu metu nang opakmu. Metu wase. Halo tak dudoi. Kok dhewe party kalung anyar. Pedot. Wis ora bakal ayem muridmu, betul? Maka nyon ngapunten bersyukurlah kepada Allah. Ngapunten wong ki nek syukur nrimo ing pandom atimu ayem. Apa yang kita miliki disyukuri dan dinikmati. Gunung Lawu, pirsa Gunung Lawu. Halo. Gunung Lawu ki ning daerah Tawangmangu munggah kono. Nggih. Kae nek didadekke intan berlian, dikekke kabeh karo wong Karangkuni. Nek ora gelem syukur, Pak, anane ya mur kurang karo kurang. Diblonjo wong lanang pira wae entek ra temonjo. Dina-dina mur COD-nan. Dina-dina sopinan. Wis duwe krudung tuku krudung meneh. Wis sekian wong gen krasa gen. Wis dhe sayak tuku sayak meneh. Ana acara opo wae diseragami ya wong wedok-wedok kuwi. Betul napa mboten? Arisan, seragam PKK, pengajian, sholawatan, yasinan, tahlilan, piknik, among tamu. Minggu esok, oh ya, maju. Kuwi ya seragam. Apa to kegiatan wong wedok sing nang nganggo seragam? Lah iya. Tonton wong lanang-lanang tontonen wong lanang-lanang kuwi. Nganggo klambi sak-sake, pengajian kuwi, jagong kuwi, yasinan yo kuwi. Angger wong lanang arep tuku klambi pisane tuku meneh. Klambi meneh. Wis meneng ae Pak, kowe tak ewaki meneng wae kowe. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa kowe ngapa? Ya Allah. Jam piro iki? Tekan jam pinten mengke? Jam 2 nggih. Wah, modar tenan iki. Aduh ngerti ngene ra tak nyanyi mau abot tenan iki. Rong piro genahe piro njaluk tekan jam 2. Halo. Sing ngoten nggih mengke sak nyandake ngoten nggih. Pokoke aja nganti kesuwen, soalé napa pengajian niku nek kesuwen penyakite loro. Siji ngantuk, loro gringgingen. Nggih lha piye wong ditekuk ya gringgingen kok. Mula diselonjorke. Nggih napa mboten? Nek sing lanang genah linggih kursi. Halo. Sholawat salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita senantiasa mendapatkan syafaatnya dunia sampai akhirat. Amin Allahumma. Ngapunten niki pengajian dalam rangka napa niki? Purnomo Sidi ki tangga pira kok Purnomo Sidi?
Kok ana fotoku iki? Kok njikok fotoku kok sing merem iki? Halo. Nggih, mboten napa-napa niku pas ngantuk niku. Iki terus judule apa kira kei judule? Purnomo Sidi iki karepe piye? Aku bingung iki arep muni apa. Iki Purnomo Sidi karepe piye, Mas? Gandeng dora paham Bapak Ibu cekap semanten nggih. Nggih ngeten Bu, karena ini bulan puasa ya gen padha karo liyane ngeten nggih. Yang pertama langsung tuntebain wong ki nek poso ketemu bulan Ramadan kemuliaannya apa? Siji dijauhkan dari api neraka. Ora ana sing ngamin blas. Rasah rasido. Baleni yo sing ora gelem amin gondongen kan. Halo. Wong Karangmuni, Kragan, Gondangrejo, Karanganyar, Jawa Tengah kok seneng bungah atine ketekan bulan Ramadan, insya Allah dijauhkan dari api neraka. Ngono lho pengajian iki ngono ku aku ya seneng sesuk nek diundang rene gelem aku. Gelem aku perkara rega kena dirembuk. Halo, ngoten nggih Bu nggih. Lah pertanyaane wong Karangmuni iki asline ketekan bulan Ramadan iki do seneng apa ora? Seneng. Alhamdulillah. Walaupun iki wis garek seminggu, tapi nggak masalah tak baleni. Senenge wong niku nampak pertama di wajah, di muka. Wong ki nek seneng mesti sumeh. Nek ra seneng wis ditonton saka rai iki ora ketok. Disawang ra nyenengke plerak pleru kok telek ra genah. Masuk. Yang namanya wajah itu tidak bisa disembunyikan. Nek seneng mesti sumeh. Nek ra seneng wis ya ngono kuwi wonge. Halo. Yang kedua apa? Di penampilan. Wong ki nek seneng mesti nyandange penak. Halo. Nggih napa mboten? Ora nyandang sak-sakmu. Jenengan arep pengajian seneng napa mboten? Seneng. Mula nyuwun ngapunten. Nyuwun ngapunten niki sandangane apik-apik. Apik apa elek ngene iki? Bocah tuwek jejer ala sandangane suwek pulatane kaya dosa kowe. Mboten Bu, mboten. Tersenyum nggih Bu nggih. Halo. Sak elek-eleke kelik ngapunten, sak ireng-irenge kelik wis puas kowe. Wis rasa narai tak omong dhewe. Sak ireng-irenge kelik, sak elek-eleke kelik, sak jenggureng-jenggurenge kelik. Angger gelem sumeh ketemu wong ketok apike, ketok baguse. Betul? Ketok gantenge. Sak ayu-ayune wong Karangmuni, ayu putih mluntuh, meling-meling raine. Nek ketemu wong besengut. Kuwi ketok eleke. Kaya reca gladak tak kandhane. Masuk? Mula yang namanya orang seneng itu nampak di muka, seneng, senyum. Ngono lho, wong sumeh kok wangele. Lah iya. Biasane wong wedok biasane. Wong wedok menah. Lah piye wong lanang ora ngopo-ngopo mulih dipleruki yane lagi mulih apa? Iki jam pira? Halo. Halo. Nampak di wajahnya tersenyum, pakaiannya mesti nyun ngapunten. Ora beda kaya mingsale kelik Gunawan pribadi arep ketemu pacare misale umpamane lho nggih. Arep ketemu wong sing tresnani. Tapi ayu ora ngene iki. Misale nggih Pak nggih, misale kula arep ketemu wong wedok sing tak tresnani. Aku arep ketemu, apa yang aku lakukan? Mesti aku adu sik. Nggih ta nggih? Diandan sing paling ganteng nggih napa mboten, nganggo klambi sing jarang dienggo buat serpes nggih ta nggih, nganggo minyak wangi sak botol dintekke, minandasu latungkai semprot kabeh. Halo, betul napa mboten? Begitu juga ketika kita kedatangan bulan Ramadan Pak. Mula nek wong Jawa ana istilah padusan, namanya mandi sunah, adus keramas,
soalnya apa sesuk arep ketemu bulan Ramadan aku kudu suci kudu resik atiku pikiranku lahir lan batinku masuk tindak teng masjid nganggo ruko sing apik ora tengek ngono kuwi jek dinggo wae ngono lho. Jadi menampakkan kalau kita gembira mangkat neng masjid nganggo sandangan sing apik ora kudu anyar sing jarang dinggo nganggo minyak wangi yang non alkohol mangkat neng masjid gembruduk lanang wedok cilik gede neng masjid ya Allah krasa mak breng marhaban ya Ramadan iki lho bulan Ramadan ora neng masjid nganggo ruko sak-sakmu sarung ngepir dinggo mlebu masjid ambune tingklenyit GPU ana remason ana koyo ana PPO ana ambune nganti tembus tekan imaman imame nganti mbaten mbok didarmi iki mesti masuk bisa diterima ngoten nggih Bu nggih sapa sing seneng sapa sing bungah ing bulan Ramadan haramallahu jasadahu ala nirani kelak di akhirat jasadnya akan dikaramkan kena api neraka amin Allahumma. Yang kedua man soma ramadanan imanan waktu saban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi wong Karangwuni Kranggan Gondang Rejo Karanganyar Jawa Tengah ketekan bulan Ramadan kok gelem poso imanan waktu saban ikhlas iman ngarep-arep ridhone Gusti Allah ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi sekabehane dosane wong Karangwuni karo Gusti Allah yakin dikek ngapura karo Gusti Allah. Walaupun dosanya awake dhewe Bapak Ibu, walaupun dosa kita sebanyak buih di lautan, banyu laut kayak diocok-ocok dadi untuk, sebanyak itulah dosa kita. Gunung Lawu, Gunung Merbabu, perumpamaan besarnya dosa kita. Tetapi dengan kita berpuasa di bulan Ramadan, kemaha ampunannya Allah kepada kita lebih luas daripada banyaknya dosa yang telah kita lakukan. Bisa diterima? Merangkai kata ki nek ra wong mubalik apik ra iso lho Mas ini. Ha diaturi kok. Mula ya rada larang ya. Dak larang. Larang. Aku kok suwe-suwe ngelak to Ki. Kula tak mimi sik nggih. Kula nek susu seneng kok. Nggih. Tapi nek modele Karangwuni mriki susu niku siji nggih Pak Lurah nggih. Ndek ben to De, kula wis tau to. Ngisi pengajian ngeten iki dikeki susu siji niku, kula mantuk niku mlakune miring-miring ngeten niku. Dadi miring-miring ngoten niku. Lah wong abot sisih kok. Nggih lah wong susu kok susu mur siji iki sing deleh ngendi aku. Nek deleh tengen ya miring tengen. Dalah kiwa miringi wah. Ki panitiane ra tau nonton YouTube nggih. Nggih, bismillah. Tapi nggih pun nate lho, De, dikeki susu siji tapi gedene kok, gedene. Gedene kok siji tapi gede ora cilik ngene iki. Gedene kok wong kula nek susu lak seneng to, De, langsung tak entekke mak glegek langsung entek ya Allah kersane Gusti Allah. Tekan ngomah niku kula gumoh to, De, mak glogok ngoten niku gumah susu ya Allah. Terus kali bojo kula kan curiga iki susu apa ya kok ambune kaya susu rondo ngono mbuh mau kok Karangwuni ya ngono kuwi ya ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah disoteng Mas di zoom Mas rada cerakne Mas terus Mas oh dosa kowe. Bismillahirrahmanirrahim. Wes Mas terima kasih nggih. Nggih kula nek susu seneng kok. Putih nggih seneng, coklat nggih seneng, pokok susu.
Nggih sing sirikan mur siji Mas, sing bar kerokan Mas. Wah. Lah nggih ben kae bar kerokan tak kokop cangkemku pedes e Mas. Isine remason trok Mas. Halo. Oh dosa kowe. Kowe kulino berarti. Kaya halo. Mula nyon ngapunten Ibu, kalau kita berpuasa di bulan Ramadan dosa kita kepada Allah mendapatkan ampunan. Mula Kanjeng Nabi niku ketika datang bulan Ramadan kan berkhutbah dengan kalimat qad adzallakum syahrun azim. Sungguh telah datang pada kalian wahai sahabatku bulan yang agung. Syahrun mubarakatun. Syahrun rahmatun. Syahrun maghfiratun. Syahrun idqun minan nar. Rasulullah memberikan nama bulan Ramadan itu yang begitu banyak Bapak Ibu. Di antaranya Pak, bulan ampunan. Kula nyuwun ngapunten Bapak Ibu, bulan ampunan pintu magfirahnya Allah dibuka lebar-lebar kanggo awak dhewe. Mula nek nganti awak dhewe ngerti bulan Ramadan ngapuntene kok ora melu poso. Niku nyuwun ngapunten. Poso ora gelem. Ngono iso cerita aku nek poso ya manut pemerintah gayamu. Manut pemerintah aku pokoke ning ra poso. Nggih. Ning nek bakdo kenceng. Gayane dosaku dosamu. Leburae karo iki. Padahal ra melu poso. Kene ya nek model ngono kuwi. Ngerti aku, wong iku kupluk ireng pokoke. Halo. Halo. Masuk nggih Bu nggih. Yang ketiga nyon ngapunten. Puasa itu merubah manusia menjadi lebih baik. Sing ra tau nang masjid gelem nang masjid. Betul. Sing ra tau salat gelem salat. Sing ra tau ngaji belas ra tau maca Quran bulan Ramadan minimal 1 juz 1 hari. Minimal sak khataman ing bulan Ramadan. Sing Masya Allah utile bang-bang tuh cendilo ewa-ewa. Neng Karangmu niki terkenal celukane mbok nggutil. Tabrakan pelemawah di Brongso kok. Lak yo kranjingan. Alasane kok ndak dipangan codot tok Mas. Lah kok kowe ngarani tanggamu codot? Halo. Masuk karo kula. Wes pokoke cirine wong udel ngono kuwi. Allah wite pelem dibrongsong, ditebaske kuwi ketautil. Wes kan aja mbok ulatke aku wis mudeng wonge. Halo. Masuk nggih Bu nggih? Tapi ketika bulan Ramadan, Pak, semua yang elek-elek hilang. Betul. Sing udel dadi lomo. Sing galak dadi lembut. Masuk mboten? Sing biasane krungu swara adzan iku ngunine, ya ini kok wis adzan to, Cah? Ning nek Ramadan, ya ini kok durung adzan-adzan to, Ki? Kaya wis peteng kok ora celak buka iki. Masuk karo kula. Semuanya berubah menjadi lebih, dan itu tidak untuk manusia saja Bu, kangge binatang. Sedaya kaulane Gusti Allah itu punya puasa tapi versinya masing-masing. Pirsa jangkrik sing durung metu wulune niku jangkrik napa? Trundul nggih. Trondol napa trundul? Lah niku nek kepengin dadi apik dia akan berpuasa, Pak. Engko nek wis poso genep rampung dia akan berubah. Kulite metu dadi jangkrik sing jantan, sing gagah. Masuk. Uler wis uler niku sifatnya ana 3. Menungso kados kula jenengan sadurunge poso duweni sifat kaya sifate uler. Siji jijiki. Sifate jijiki. Gilane. Bahkan gilane menungso ki kadang-kadang luwih gilane ketimbang binatang. Pitik jago karo pitik babon arep kawin. Kosek ta
ngerti jenengan lewat yakin ra sida kawin mesti ngenteni jenengan liwat sih ning sawah kulon kono ana nom-noman lanang wedok gendaan apa yang terjadi aja lewat kono lagi ana cah gendaan sing pekewo sing liwat masuk berarti perilaku kita lebih hina daripada binatang betul betul bahkan anak-anak sekarang nyon ngapunten Pak anak-anak zaman sekarang mungkin sok termasuk anak-anak kita di usia remaja hanya kepengen mendapatkan follower yang banyak hanya kepengen mendapatkan paus dia rela membuka auratnya naudzubillah min lebih jijiki kok kurang ngerti sok nonton oh dosa weh lo ngene lo mas gue sih tau mas tak jelasnya mas lo nek mau balik nonton ini rapopo mas kena gue cerita dulu ya Allah naudzubillah min mula nyon ngapunten ibu-ibu yang punya anak-anak remaja please dicek HP-nya dia main TikTok main macam-macam tuh kadang-kadang nggih Bu nggih dibuka HP-nya diceki kowe ngopain Nduk kami juga pernah di kasus di anak kami itu Masya Allah nggih ketutupan TV ya iki nggih nah wong kene iki langsung karo mubaleke ndak dikeki TV iki kan kudune ning mburi kono ngono sing ra ketok kono ketok gambar kula Pak halo anak-anak kita kadang-kadang perilakunya lebih jijik daripada yang kedua apa Bu gateli gatel uleri gateli nggih riwuk-riwuk kadang-kadang adik isok gateli omongane gateli betul omongane nyelekit senengane nyindir-nyindir senengane nyemoni deling sing selonjor lah deling sing lemu lah deling sing ngantuk lah betul deling sing kerudunge ijo lah sapa kuwi mau oh dosa kowe sing nomor 3 apa merusak kita terkadang punya sifat 3 ini tapi ingat sak elek-eleke menungso sak elek-eleke uler sak jijik-jijikine uler sak gatel-gateline uler sak ngrusak-ngrusake uler kuwi nek gelem poso Bu 3 sifat jelek ini menjadi hilang dadine entrong endrong dilor wis ana wong macul ana entung gateli ndak ada nek wis mari posone dia akan berubah menjadi lebih baik betul bentuknya berubah warnanya berubah 3 sifat tadi menjadi langsing jijiki sing gateli sing rusak hilang Bu jenenge kupu-kupu sak mencok-mencoke sak paran-parane ora gawe rusak sekecil apapun dahan ranting kok kencokan kupu ra mungkin sempal delengan mari poso rampung sesuk bakdo mencok neng omahe sapa wae ra gawe masalah orang goleki salahe kanca orang goleki dosane kanca ning didumu awak dhewe apa yang diucapkan kula kathah lepatipun nyuwun pangapunten ora kowe akeh salahe betul sak mencok-mencoke ora gawe rusak enten mboten Pak kupu-kupu anu apa enek kupu kok mencok neng pal anu apa jeneng kuwi oh dosa kowe apa enek wong kupu kok mencok neng nggon pangwit munggurok pange sempal enek ra enten mboten kupu-kupu kuwi gawe rusak satu kupu-kupu malam kupu kuwi tak ancupe mong laku
Nyah kowe sing ngisi wae. Kowe dosa kowe. Halo. Nggih salah nggih Bu nggih, kleru nggih. Kok mega-megol iki kupu apa? Kupu-kupu malam nggih. Masuk nggih Bu nggih. Berarti apa? Wong poso menjadikan manusia lebih berubah menjadi lebih baik. Kok kaya jamkur ra mubeng-mubeng to cah. Halo. Sing ra tau salat dadi gelem salat, alasane nek ra poso repot. Iki wis aku ra sempat ning masjid. Masyaallah. Subuh biasane merem niku nyon ngapunten, Ramadan ngeten. Salat nek ra ning masjid ra jamaah kaya durung repote dadi petani salate terkadang ya le nyambut gawe le iki wae. Iki bayarane larang kono kok sing muni aku terus lagi. Ya selamatan sing nggih Bu nggih, mengke gek rampung nggih, kok gek rampung gek wis. Ya disaut di. Ya sing waras nyaut nggih. Repote dadi petani salate terkadang napa maneh pinuju tandur salate selawat Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badani. Repote dadi pedagang salate digawe wong ya teko iki. Apa maneh dagangane laris durung salat kak ngakune selawat. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahli badri ya Allah. Repote dadi Pak Lurah. Pripun Pak Lurah? Mboten repot nggih. Ampun pucet Pak, aman Pak. Aman Pak niki aman. Kula asline mancing wargane jenengan Pak. Jenengan aman. Wis ndak ada masalah, pokoknya aman. Wonge ngulat aku terus. Waduh, ngeri iki perasaanku kok ra penak. Repote dadi Pak Lurah. Wonge ngulake aku terus. Mikir ke masyarakat kata. Tepuk tangan buat Pak Lurah. Subhanallah. Ya Pak Lurah ini sekarang itu lebih berat kerjanya karena anggarannya diefisiensi nggih Pak nggih. Dipotong tapi wargane lebih banyak, jadi kasihan beliau Bapak Ibu. Mikir ke masyarakatipun supados kabeh sejahtera, kabeh sehat, waras. Tapi ternyata aturan pemerintah sekarang di efisiensi nggih Pak nggih. Nggih kalau ngisi teng daerah Colomadu nggih Pak Lurah critane ngoten. Wah pripun Pak Ustadz sakniki pun kanton 300 yuta men dijereng-jereng mboten nyandak. Mula ngapunten nggih Pak, teman-teman semuanya mesake Pak Lurah nggih. Lho rada pucet sakniki. Nggih memang itu aturan dari pusat nggih Pak nggih. Jadi kita harus memahami Bapak Ibu, semuanya sudah berubah, beda dengan yang dulu. Nek dulu bisa 1 miliar nggih Pak nggih. Nyandak nggih Pak Lurah nggih. Enggak sakniki pun mboten nggih, sakniki pun mboten nyandak nggih Pak Lurah nggih. Nggih. Apa meneh wayahe BLT metu rino wengi ora iso selawat.
Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Awasana bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Tetes ngeten Pak Lurah, Pak Takmir, ngapunten disupport jamaahipun karena memang di bulan Ramadan ini Anda saudara-saudara kita yang baru instan untuk pergi ke masjid sholat berjamaah. Maka saya berharap dari titik eling datang para takmir, para imam, jadilah takmir dan imam yang bijaksana sing iso ngomong jamaah. Aja dumeh kowe hafal Quran, aja dumeh ilmu dhuwur ning tontonan jamaahmu. Maka nyon ngapunten Pak, saya di mana-mana matur ndadak titik weling Pak, gandeng Ramadan ki akeh wong anyaran ning masjid, maka prinsipnya dadi seorang imam takmir niku napa? Satu, gembirakan jamaahmu, jangan kau takut-takuti. Jamaahmu ki anyaran ning masjid kuwi ki aja crita neraka. Jamaah ki wis do mudeng nek neraka ki panas. Ning masjid lagi anyaran ki neraka. Sing ora tau salat dosa. Sing ora salat neraka. Bu, Pak, saya di mana matur jangan pernah kau menghinakan temanmu saudaramu sing durung gelem salat. Jangan pernah kau hinakan mereka. Betul? Justru kosok wangsule Pak Lurah, ojo-ojo awake iki mulya. Kemuliaan kita mulyane awake iki gara-gara kanca-kancane dhewe sing durung salat. Masuk. Contoh nek enek wong mati. Sing gelem duduk kubur iki sapa? Ya kuwi wong-wong sing do durung. Lah ya. Mula josok nyepeleke ya. Sing gelem gotong keranda ku ya rata-rata wong sing do. Oh. Mula jangan pernah kau hinakan mereka, Pak. Jangan pernah kau hinakan orang yang kau anggap paling bodoh, paling pekok sing durung salat di Karangmuni ini, Pak. Ojo-ojo mulyane awak iki karena mereka. Ojo-ojo suksesnya pengajian ki gara-gara wong-wong sing do durung salat kuwi. Sing gelem masang dopo ki sapa? Takmir masjid gelem peteng-peteng atur dhuwur. Ngapunten lho Pak, Takmir niki kula nyemangati ngoten lho. Ngono, dadi jangan pernah kau menyelep apa jenenge Pak? Menyelepek apa jenenge? Ngono. Dong ora. Lah ngono lho, dadi ki awak dhewe ya ngono kuwi mau. Ngono nggih Pak Lurah nggih. Pak Lurah ya ngono, aja nyepelekke karo sing dorong salat-salat kuwi Pak Lurah. Aja jenengan dadi lurahe mergo sing milih wong-wong sing ra salat-salat kuwi. Halo. Halo. Halo, ngeten nggih. Mula nyon ngapunten Pak Imam, Pak Tamir, gembirakan jamaahmu, jangan kau takuti. Aja crita neraka. Jamaah ki wis do mudeng nek neraka ki panas, tapi kabarkan kepada mereka tentang indahnya surga. Bapak-bapak, ibu-ibu, alhamdulillah pinanggih wulan Ramadan istiqomah nggone salat teng masjid dipun cawisi datang Gusti Allah kangge wong sing sregep salat jamane masjid swarga firdaus. Terutama bapak-bapak dipun cawisi teng swarga firdaus widodari cacahe 70 ayu-ayu mluntuh-mluntuh. Putih-putih. Glowing. Ora ting jembleh ngene iki. Dadi critane sing indah-indah swarga, widodari ngono seneng. Neraka. Dosa kuropat wis masjid PN dhewe. Dadi nang masjid ki hawane panas Pak Lurah. Sing diceritake neraka tok. Yang kedua Bapak Lurah, mudahkan jamaahmu, jangan koper sulit. Jamaah anyar, tarwih ya tarwih ning suratmu aja dawa-dawa.
Nggih, wis jenah jamaahmu lemah-lemah lagi do anyaran ning masjid ya Allah salat dawa-dawa ngarepe apa mburine apa. Waduh. Menungso iki anggere ngimame suwene ra jamaah. Sikilku nganti gringgingen. Mari gelem sujud niku walah Gusti Allah nganti kaya Anjul Bayu wae kae. Lah iya. Iki masjide jenenge apa? Masjid Mujahidin nggih. Anu cah sesuk nek salat aja ning Masjid Mujahidin. Kono surate dawa-dawa. Pindah wae sesuk ning Masjid Al-Ikhlas. Wis ngono, wah sak jamaah pindah Masjid Al-Ikhlas kuwi wis kaget tibake imame kene ya pindah kono. Waduh menungso kuwi nah. Wis suwe iki cah suwe iki. Kula nek arep pindah masjid ki tontonan sesuk jadwale sapa. Masuk nggih. Jangan terlalu lama. Ingat Pak Imam, Pak Takmir, jangan kau ganggu kekhusyuan jamaahmu karena kau membaca surat terlalu panjang. Yang dibutuhkan jamaahmu bukan panjangnya surat yang kau baca, tapi jamaah ini butuh apa? Dang rampung, dang wes. Karena apa? Ibu-ibu itu punya kesukaan apa? Nek bar tarawih rampung selak nonton sinetron. Masuk. Dadi salate gene tok kesenengane nonton TV yo itu. Aja mbok entekke salat tok, kapok sesuk gak mangkat. Maka kita harus cerdas. Ngarepe apa, mburine apa, tekan tengah dalan kersane Gusti Allah lali. Inna makmume inna a'toina tetep inna karepe karo imame beda. Inna anjalnahu inna pandeng ra ono sing jawab imame inna lillahi wa iya no lele kowe dosa kowe kayaknya aku sing ngisi wae iki gondrong ki sesuk rasa dijake ta marake konangan iki Bahaya iki. Masuk nggih Bapak Ibu nggih. Tidak butuh panjangnya surat yang kau baca, butuhnya jamaah itu semakin cepat semakin mereka senang. Ngoten nggih. Terlebih ngapunten Mbah Yayi, kalau khutbah salat Jumat jangan lama-lama. Nek kesuwen apa Mbah? Do turu. Oke? Karena apa? Para jamaah itu menyempatkan waktu di sela-sela mereka bekerja istirahat, menyalakan waktu untuk napa Bapak Ibu? Untuk Jumatan. Lah nek entek mbok nggo khutbah tok mereka kasihan nggak bisa istirahat. Khutbah Jumat wah makantar kan. Wahai orang-orang yang beriman, mari kita tingkatkan. Lah wong jamaahmu micek kabeh lho. Arep mbok tingkatke opone? Mergo kesuwen lek khutbah. Dong ora? Ngono wis rampung Mas. Mekaten Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken pas jam 11 sudah 1 jam mungkin ndak ke kawanan mungkin ndak napa istilahnya kebiaran ki apa Mas jenenge Mas? Kebiaran. Nggih, kepadangan ngoten nggih Bu nggih, pas jam 11 ku pas banget. Ngoten ada tutur kata saya yang kurang berkenan mohon maaf nggih. Wes dong apa iki? Monggo dipun tutup kanthi waosan donga. Dongane basa Jawa mawon. Kok ndak ora paham ndak? Mangke nirokke kula nggih. Sing banter sing kompak muga-muga dijabahi kalih Gusti Allah. Ala hadhihi niyah wa niyatin sholihah wa ila hadratin nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nirokke kula nggih Bu nggih. Sapa meremi sapa kuwi?
Ngoten nggih Pak nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ubat isoh nyandang isoh mangan isoh ngliwet muga-muga paringi selamat muga-muga paringi selamat Allahumma kitra kitri sugih sawah sugih pari sugih sapi sugih bebek sugih meri sugih ati sugih rezeki amin. Pun ngeten mawon nggih Bapak Ibu, penyuwunan kula muga-muga ngopo-ngopo ubat kok digugah sahur Bu, sahur ubat sahur Pak Hitra gitu. Nggih niku donga muga-muga urusaning donya awak dhewe dicukupi karo Gusti, urusan akhirat sregep nggone ibadah. Niku maknane niku Bapak Ibu. Al-afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.